bakar-bakar ya. Nah telur, sore malam anggon kampung Amerika ya, apa kabar sampean? Muka-muka api-api lan lancar segini. Nah, lek sampean tau nonton TV ku, jenenge peternakan Amerika itu dulu biasanya kan peternakannya gede. Sapi ini ewonan, meduse yo, ewonan, terus kayak mesin barang-barangnya. Cuman gak apa yang ngono. Nah, kita nggon daerah Maryland, ono peternak kecil, terus sing di ternak no, ngono-ngono ya beda, ora kayak sapi utawa wedhus utawa sing biasane Amerika. Nah, sing ternak no, kewane jenenge alpaka, kayak lama tapi duduk lama lah, podo. Jadi sing diimpor teko pegunungan Andean Amerika Latin ya. Nah, iki tak jenenge kok wong biologi iki sik sak keluarga karo unta. Nah, iki terus nangon pertanian iki saliyane ngolah ulune alpaka iku ya nek kono dadekne produk liyane tas koyo karpetan dia lawan nih. Nah, ya apa cerita iki fry petani alpaka nang nggon Maryland didelok itu lur. Iki lagi usume nyukur wulu nok peternakan alpaka Maryland. Umume kewan-kewan iki podo manut dicukur wulune. Nang mak sebagian sing ora seneng. Seneng apa ora, 130 alpaka anak peternakan Sugarloaf dicukur ulune supaya enggak kepanasan sak suwene musim panas. Kewane seneng, sing duwe yo entuk rejeki. We're finding that there are more people in the marketplace looking for alpaca yarns because it's considered to be hypoallergenic and it's really as soft as cashmere. Ono telung bagian wulu alpaka. Sing paling apik teko geger, bangkean, pundak sing biasane dienggo bahan klambi. Loro teko gulu lan nomor telu teko sikil lan weteng sing biasane dienggo bahan karpet lan aksesori. Brand lan time proses wulu dadi bolah nok pemintalan nang pekarangane. Sawise diumbah lan digaringno, wulu dipisahne, diproses barek mesin lan dicampur karo serat liyane. Nganggo mesin sijine, serat iku ditipisno lan didawakno, terus diputer supaya dadi bolah dawa. Brand dodolan bolah asli lan diwernoi, karo produk dadi teko ulu alpaka nok tokone. Iki nggak mung siji-sijine penghasilan teko peternakan. We raise and sell alpacas as bred females. We also sell pet males and fiber males to others. We also have a stud service where we'll take our stud males around and out for hire. Laiki Chamer jenengi pejantan sing paling populer nok ini. Brand usaha alpaka mergo kebetulan ae. My wife and oldest daughter and I were at the local county fair and we decided to stop into one more barn before we went home and it happened to be the alpaca barn. And almost instantly we fell in love with the alpacas. Alpaka iku termasuk keluarga unta. Kewan iki gampang diopeni. Lan saiki kira-kira ana 300.000 alpaka diternakno nang Amerika lan wis enggak oleh impor meneh teko Amerika Latin. Alpaca are just a wonderful livestock. They're gentle. We've raised our 3 kids here and you know it's a wonderful lifestyle to have. Saya akeh wong sinau ngopeni kewan iki. Saliyane gawe ati seneng, ya iso nambah penghasilan. Semono dhisik laporan tim POE.